Wes teko ya yang dituju apa review omahe Pak Gek. Pak Alfi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Enak dibuka. Assalamualaikum. Loh. Ini wonge. Nyapa tuh repot-repot delokan kula. Wes, iki wis teko neh delokan. Pas teko iki. Lah iki ngapa iki ya? Teh malah liwate supek iki. Wis tak omongi lah Al, wis iki tok supek ta ya. Kok sik ditambahi jarno. Yo nambahi. Oh ben bingung. Jadi kita teko iki pira iki jenenge? Iki apik iki. Tapi iki supek dadine mundaan, nek nyapu angel ya, Bra. Ndi telepon arek. Tak seneni lho, angger tuku kowe. Hah? Angger adeke tuku barang tak seneni, apa mbok kek ndi neh? Lho, barangnya kok Taiwan kabeh lek niki. Lha gedekan. Piring-piringnya. Lagi delokan, ku apa kok Taiwan iki? Rene. Ora. Aku kamu njaluk piringe Dek. Delok ta. Bayu, lah jajane akeh. Pak, 15 tahun ora balik. Delok. Ning Taiwan. Aku lek sing juga sedok kowe. Iki ning Taiwan ke 2010 angkatan koncoku tahun 2010. Lah entah sih tak numpuk sak. Aku ora pengen kertas. Lan guys. Bayo, lan iki. Lan riyane wis melanting. Jajane rena pira iki? Tak hitunge ya. Iki apa usus? Keripik pare, permen, apa? Hah? Tak gua nih Singapura. Kacang bawang, terus iki apa neh? Bayu, renane akeh lho Dek Alvio. Iki lho enak. Iki lho. Iki anin seneng. Larang tuh ya. Iki barang iki pirang-pirang sak meneh iki. Bisa lek dak sing biyen omong. Akeh enak sing rong dibuka enak sing dikirim nih. Tuku delokan Oke enak iki. Rompet iki. Ora digaweane dhewe mlenthuk. Kok dak emake. Delokan. Nyapa rasa godhog banyu. Iki belapane. Aku seneng sing iki lho sing maksudnya enggak terlalu banyak motif aku senenge. Iki apik. Lek karo sing iki aku demen. Heh? Lah iya, lek iki ngene iki aku demen iki. Lek sing iki aku demen. Sing karo sing tengahku jek demen iki aku. Iki lho kan tak lek dikenekne kan iki resik to maksudku ngene iki lho. Dadine delok nek biasa kan merotol-merotol to ngisor. Iki tas teko lho iki. Iki aku demen putih. Jarno. Sik tekokne apa neh nek ora iso nyapu. Bek to. Pelembene mlumpuk rek. Rasane pelemben. Ya pelemben biyen lah. Pelembene. Aku gak seneng. Aku gak seneng kayak banget. Seneng sing kayak mau coklat. Maksudnya enggak terlalu banyak gaya.
Tuku kaca dinding ngene iki. Iki aku sing marahi. Tuku kaca dinding. Ngono tuku langsung godi. 500 lagi enek kurang. Yo, tak aku kae cilik 500 sok. Survei. Heeh. Barangnya kok Taiwan kabeh iki. Ayo. Wis ditata kabeh lho. Suwanane aku. Aku gokah. Aku kah. Kak. Aku gokah. Apa? Kak seneng aku. Hah? Oke. Kapan aku. Lah iki. Heeh. Bisa aku gokah aku gak seneng. Amane kok wedok iku seneng mobil. Dah mumet lek gak ngopi. Ya iya. Suwanani Alfia pokoke tuku apa lak suwanani. Omahmu wis kebek kowe kon. Tak omongi. Barang kok kang iki kok dadi gak dadi apik omahmu. Kayane beda balik-balik. Enggak maksudnya ini. Apa kaget aku gak pengen tempu. Tak omong ya, aku tak seneni. Kowe ya omahmu ki engko kok kan barang iki dideloki gak apik. Ribet. Malah ribet. Kayak tak aku mau gak aku memang gak ndek barang, cuman aku gak seneng barang akeh gak seneng memang. Ribet. Aku mau pengennya garuk ada TV kan serat 2 watak ngono guys. Penak. Dul kecek Mesti tau duit. Ngono tok lah aku gak pengen karo mlapon tok wis sing pengen aku guru kuwi tok. Ndelok ngene iki. Kokean. Heh? iki punan wae. Bene tak rasani. Suwunane ae. Ya no sik, ya mak. Sik ngudek kopi. Gitu. Sik ta, ndi to? Karo ponak aku. Yo kepencet. Kepencet. Gak. Bakule anu ndi wonge? Sik. Aku sing duwe nomore. Kuwi mau telepon iki. Mangune al kuwi. Bagi Alfia hak sing telepon. Lah iya, Sapa? kepencet teman. Lah iya. Wis bah. Mantap. Sorry kepencet. Tak tak suwenani aku gembreng karo Pak Gek. Ku lek mau nyapu terus piye? Kebeken bekakase. Tak seneni, Dran. Dagange malah cuwi piye lek ribet lek nyapu. Angel. Loh, sing ngrogong-ngrogoh iku lek angel. Angel trape. Iya, maksudnya kok kan barang kan angel tak resik-resik. Tak suweneni angger telepon. Lek tuku barang. Wis duwe iki dilumpukne. Iki HP iki. Wong arek. Lek iki HP aku demen maksud lek aku kurang duwawa lek pokoke kae ngene iki kurang duwawa ya. Kurang ndek titik. Iki sik kepeseneh lemari jero 9 juta. Bene to. Aku iki. Iki wong 9 menit. Yang kosong.